Telat gue ngomong. Telat. Satu tembang koleksi ada dangdut, ada datang untuk pergi. Pergi. Aku loro tahu krungu tapi jeda. Tapi oh, liriknya. Oh, liriknya. Lirik. Spesial di kesempatan siang hari ini ya Mbak Rizka dipinggiskan khususnya buat panjenengan yang udah hadir di kediaman Bobo Sari kalian Ibu. Semoga satu tembang dangdut tadi bisa menghibur tamu undangan yang lebih menikmati hidangan. Satu dulu ya. Oke. Juga di kesempatan siang hari ini satu tembang semoga bisa menghibur Lada Cinoman dan keluarga besar di kesempatan siang hari ini. Kerja bareng juga Citra Abadi Audio, ada Sopta video syuting dari kawasan Bareng juga, tentunya yang punya Sopta TV TV ini wong duwe kayak jadi nih. Oh ya duwe solokan ngono ya wit. Bose apa kowe? Kowe dijak ngomong ya tau-tau gak kenal. Oh, kasetmu gak rusak karepmu ya. Spesial di kesempatan siang hari ini yang baru hadir juga saya ucapkan selamat siang dan selamat menikmati tempat yang udah disediakan dari keluarga besar. Semoga di kesempatan siang hari ini kami Nyuareka bisa menghibur panjenengan yang udah hadir. Ayo, secantik cerita ada Cengkrate sini. Niki penyanyi dangdut tawi campur sari Mbak. Aku. Apa langgam. Mbak pilih di kesempatan siang hari ini yang badhe request langgam monggo. Biasanya Bobo Sari ki senengane yang nggih langgam tapi kantun panjenengan tembangin nopo ketika aturaken dumateng tamu undangan juga keluarga besar. Iki saiki tenan iki. Sesuk. Oke. Mbak Ratih di kesempatan siang hari ini kita dapat undangan di kediaman beliau Bobo Sari. Tentunya juga kita mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dumateng Ibu. Ayo. Gak gitu. Ya ampun iki lho. Ibu Suharti, aku ora iso maca, Mas. Oh, sampean min plus. Hah? Min plus. Oh. Tulisan semene gedene masa gak ketok. Kok yo min plus wingi terus dadine apa tak tekoki? Min karo plus. Ya pokoknya ya wong slide ngoten mawon. Nggih. Spesial di kesempatan siang hari ini yang lagi panas-panas sumu-sumu, semoga di kesempatan siang hari ini bisa terhibur barengan kami Nyuareka monggo. Lagi bisa niki ya tanggapan aduh. Oh ya diwehi dak gak gelem aduh sambat. Ya ampun. Nggih. Nggih, aku ya setuju ngono. Kok sak 10 lagu cocok ngene iki sedeng bar. Oh. Es kono karek. Disukani langgam rumiyin bareng-bareng Nyok Areka Mas Ekon. Spesial buat panjenengan yang udah hadir. mandek barang iki. Nggih mau gak. Oke. Mau kurang kompak, kene ngajak mandek irama siji lah ya. Heeh, aku juga ngono ya ta. Ya aku ra dong. Aku ya gak patek dong. Ngono diwarahi no. Nek kene mandek marino. Oh, irama siji nggone dhewe ro mandek ya. Nek nggone loro dok, jawab ora jane, dong ora. Dong aku saiki. Ya berarti awake dhewe iki salah jalur ya Mas. Ora nganggo tata iramanan berarti. Oh, berarti salah jalur. Heeh, sing irama nasi tok-tok. Nah, dono tayu Bojonegoronan ya iso. Ojo medan-medun ning ndi. Wis to, maksudnya jenengan lagune tetep lanjut, musiknya sing beda. Tak kira nek aku arep mblundung ro. Eh iso engko ya takon beso bareng tak besane. Oh, monggo dilanjut. Monggo Kang Mas. Ini enak to. Tambah sayur sing rukun. Ora ora kowe langgam ini ora ngarang iso ginjalan. Oh, aku. Iya ora ngarang wis ora goyang. Lah aku ora tau ginjalan. Dadi wis ora ngarang goyang badan. Pokoke ya wis kalem langgaman iki. Ya siji ngas ya. Apa? Ya langgam meleh soalnya kedahan tang salat zuhur. Lanjutkan. Lanjutkan sekarang dikai irama tayupan pergi. Spesial di kesempatan siang hari ini sambil menunggu wijelupun temanten iki tembang-tembang campur sari nggih langgam diaturaken dumateng panjenengan wonten ngladhahan siang menika sing tasih pun rawuh wonten dalemipun pumden kawula Bapak Sari kalian Ibu. Mugianto Kayak pitik kloro. Aku ki pitik kloro ya iso. Kon senggake priyol jane. Jos kandos. Priyol, priyol kakan mik mulane gak iso senggak. Hei, apa kakan mik nambah oke senggake. Oh, ngono. Lah wi lho priyol 1 2 3 4, mikir 5 dienggo dhewe. Sing ngomong priyol dhewe lho 5. Mugianto Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan aku begini. New Arika. Duet iki ya lagu apa sih? Cik cik. Orang duet kalau beres kalau ya. Ya saru ya orang duet. Spesial di kesempatan siang hari ini masih barengan New Areka. Semoga tembang barengan Pak Wit ada gelandangan. Ini satu kok lagu ya sampai sampean ketok karang ilang wae. Stop. Wis kadung eling. Awet aku cilik sampai gede loh iki. Lah kok bisa? Kenapa nggak bisa hilang? Oke oke. Spesial di kesempatan siang hari ini, monggo Ananda Rizka. Tentunya di kesempatan siang hari ini udah hadir. Yakin banget gak duet? Tak baturi iki. Bisa gak yo? Pripun Pak Wit, niki duet mboten? Kantun jenengan lagune napa mawon angsal, yang penting bisa. Gimana Mas Eko? Nyanyi sendiri dulu, setelah ini duet kalian Pak Wit. Oke, di kesempatan siang hari ini senajan semua ya Riz, kita harus menghibur tamu undangan yang lagi menikmati hidangan. Semoga tembang-tembang dangdut kami bisa diterima panjenengan yang lagi menikmati hidangan atau yang lagi apapun di kesempatan siang hari ini, semoga bisa terhibur. Yuk kembali kita goyang barengan New Areka, juga ada Citra Abadi Audio spesial buat panjenengan semuanya. Satu tembang ada jangan dendam. Jangan dendam. Emang kalau kita marah jangan sampai dendam. Bener sekali. Nah, tapi aku gini dendaman. Tapi aku dendam ya mas. Deh, kok kode tiru-tiru neh. Aku dendam. Ya. Spesial Mbak Rizka, kita mengucapkan selamat siang buat para tamu undangan yang baru hadir. Kesempatan siang hari ini, ya ampun panas tersumuk juga ulap. Alhamdulillah. Ini baru jam 12:30. 12:30, jam 1:30 pas. Pas apa? Mengko pas. Kobong. Enggak, kobongnya enggak. Kita ke belakang. Oh, ke belakang. Ya. Mulai. Ke belakang kan. Oh ya bener. Maksudnya ki mundur lho kok. Rodok mundur, Lek. Oh, iso. Oh, ngisor panggung iyup. Iya, spesial di kesempatan siang hari ini kembali juga buat tamu undangan. Kalau ada yang mau request monggo. Kang Nudin, ayo nyanyi. Nah, wes kom. Nudin ini gak gelem kok nyanyi. Padahal sampean ngerti gak lagu senengannya apa? Apa? Loro tuh. Aku apal kok sok. Iki wis apal. Aku kan jare arep ngono ya. Tapi wis wareg. Saiki dinyanyekno kanggo Kang Nudin. Oh, kanggo heeh. Nah, cocok ya, Riz? Cocok. Oke. Satu tembang dibingkiskan ada sakit gigi. Pak Wid duet riyen piye? Ayo Pak Wid. Wis kantun. Apa duet monggo? Nyanyekno Mbak Rate ayo. Wis temok teke yakin. Apa lagunya? Mas Hantara niki duet apa? Duet to. Oh, duet. Aku tak sekali-sekali duet karo anakku wedok. Oh, anak wedok. Cek. Nggih, Pak. Semangga, Mas. Cek. Kekuatannya. Spesial di kesempatan siang hari ini bareng New Arika. Dan buat tamu undangan saya ucapkan selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan dari keluarga besar Bapak Sari kalian Ibu Temu. Dan buat Badan Sinomat saya ucapkan selamat siang. New Arika ada Citra Abadi Audio. Sebelah tangan mengharapkan satu balasan, berdiam berpangku tangan itu hanya menyiksa badan, apalagi sakit hati. Jangan pendam di dalam dada, sebaiknya kau nyatakan agar nanti tiada kecewa. Bertepuk sebelah tangan mengharapkan satu balasan, berdiam berpangku tangan itu hanya menyiksa badan. New Arika Citra Abadi Audio seneng YouTube nih. Apabila nanti kau kecewa kepada seorang kekasih, sabarlah. Anggaplah saja itu hanya pengalaman pahit dirimu sendiri. Dari itu bersabarlah selalu. Bertepuk sebelah tangan mengharapkan satu balasan, berdiam berpangku tangan itu hanya menyiksa badan, apalagi sakit hati. Jangan pendam di dalam dada, sebaiknya kau nyatakan agar nanti tiada kecewa. Bertepuk sebelah tangan mengharapkan satu balasan, berdiam berpangku tangan itu hanya menyiksa badan. Apabila nanti kau kecewa kepada seorang kekasih, sabarlah. Anggaplah saja itu hanya pengalaman pahit dirimu sendiri. Dari itu bersabarlah selalu. Bertepuk sebelah tangan mengharapkan satu balasan, berdiam berpangku tangan itu hanya menyiksa badan, apalagi sakit hati. Jangan pendam di dalam dada, sebaiknya kau nyatakan agar nanti tiada kecewa. Bertepuk sebelah tangan mengharapkan satu balasan, berdiam berpangku tangan itu hanya menyiksa badan. Ada apa Mas Eko? Bersabarlah. Heeh. Ndang gagi. Heeh. Oke, satu tembang ada koleksi bersabarlah. Heeh. Piye? Aku ya sabar, sabar. Piye? Senajan pikir aku murat-marit ya sabar. Pikiranmu murat-marit neng. Iya. Cek klumpukno. Ah, jembling semangat ya Mas jembling nggih. Heeh. Akhirnya iki lho pas jembling go anting aku. Oke. Spesial ya, mari kita mengucapkan selamat siang buat tamu undangan juga Mas Tony yang lagi beraktivitas juga saya ucapkan selamat siang. Nggih Mbak Ana, oh langgam. Berarti monggo disukani langgam niki mungkin pun tak sukani Pak Dalang. Waduh. Oh niki nyuwun dadi-adi dumateng spesial Bapak kawula monggo. Aku erong belajar sing kuwi. Ayo wis iso no ya teh ano. Iki Pak Dalangnya disukani ming sing pundi niki Kang Mas? Sagete niki Pak. Kire kuwas ora iso. Wis. Ilange senggak ilang ta wisan. Heeh. Nang ndi parake? Catatan sakjroning ati. Muni-muni dhewe, senggak-senggak dhewe. Monggo Bapak.